Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Miftahul Jannah, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Ahmad Tholib ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Ahmad Subhan ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Masruhin, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Saiful Khaliq, ugi dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Muhtadin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Mahmudin, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Basiron. Wabil akhos dumateng Bapak Kyai Taufik, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Anwar ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Gus Ruhan, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Ahmad Tholhah, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Surahman. Wabil akhos dumateng Bapak Kayyim Rahman ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati. Dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai wonten ing tlatah Gedung Bawang Planjan ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah Desa Planjan, dumateng panjenenganipun Bapak Daryono ST selaku Kepala Desa Planjan atau yang mewakili saha sapunggawanipun ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula mulyaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Jamiyah Masjid Baitul Tholibin, dumateng sedaya Jamiyah Muslimat Dzikir Fida tlatah Planjan, saya minta tepuk tangan dulu kangge sedaya panitia ingkang kontribusinya luar biasa. Derek dedonga mudah-mudahan keluarga besar Jamiyah Dzikir Fida Masjid Baitul Tholibin Grumbul Gedung Bawang Planjan tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun tetepaken kanthi istiqomah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Tutul Ulama Ranting Planjan, pimpinan muslimat ingkang tansah kawula mulyaken, pimpinan fatayat ingkang kawula hormati, keluarga besar GP Ansor, rencang-rencang Banser, rencang Garfa Gada Fatayat ingkang kula hormati, Jamiyah Maulid Simtuduror, Jamiyah Sholawat, Ibnu IPPNU Pemuda Karang Taruna, Ikatan Remaja-Remaji Masjid wonten ing Planjan ingkang kula banggaaken. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan nggak sami sibuk kipas-kipasan, duduk lemprakan, ra keduman senek jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman keberkahan,
keduman pitulungan bebasan setara bakalan doyan dedemi terandurit malampir ora mampir nyiplat teraklet grandong ora condong banaspati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh rawe rantas malang putung mengko pengajane tuntas panitiane njaluk diambung karwane piyambak sedaya para tamu undangan para bapak haji po hajah para calon hajah hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah sallu ala nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ternyata Gusti Allah mriksani menungso mboten saking bondo dunyane, mboten saking derajat pangkate, mboten saking bentuk rupane. Nanging Gusti Allah mriksani menungso saking hati nuranine lan saking amal ibadahe. Pramila regane bathuk merga ana ilmune, regane ati merga ana iman takwane, regane lati merga ana zikire. Mula Gusti Allah anggen ngendikan fa aslahu ala ahli dzikr. Bertanyalah kepada orang-orang yang ahli zikir, piyayi-piyayi ingkang ahli eling kalih Gusti Allah. Eling kalih Gusti Allah menika berarti piyayi-piyayi ingkang caket kalih Gusti Allah. Mboten tanglet niku kali wong sing berilmu, tapi tangletlah kali piyayi sing ahli zikir. Soale menawi ahli zikir wis mesti wong berilmu, nanging berilmu durung mesti wong sing cedhak kali Gusti Allah. Pramila alhamdulillah niki jamaah zikir fidak muslimat pelanjan sampun istiqomah 7 tahun nembe berlangsung pun suwun mudah-mudahan saklajengipun jamaah tambah istiqomah, jamaah tambah barokah. Sale wau Pak Ustadz ngendikaaken Mbak mumpuni ibu-ibu ting pundi mawon alhamdulillah sakniki sami semangat pengaosan, semangat solawatan, nggih semangat sami zikir. Soale bapak-bapak niki nuwun sewu mergo tesih sami ngibadah golet nafkah. Kadang-kadang tindak tenggene rutinan selapanan niku mandan denglongan. Tapi alhamdulillah ibu-ibu muslimat pelanjan semangatnya luar biasa. Tepuk tangan sepindah malih nggih muslimat pelanjan sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ketara hutange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Soale wonten pangandikan ana tastaqim tarbah. Sapa wonge sing istiqomah amangka bakal urip bejo mulya. Kok ora amin? Terlambat. Niki nembe mulai mawon sami lemes, berarti ngajine ora usah suwe-suwe. Sing suwe mpun dangu. Nah, menawi sing sami jilbab putih ngendikan sing dangu berarti anu melu mbayari. Sing teng pojok mriku assalamualaikum. Masya Allah, nggene ngaos niki sami tenggene ngisor gedangan nggih Bu nggih. Sing teng masjid mriku halo. Dugi wingking mriku assalamualaikum. Iya, yang belakang masih sadar? Alhamdulillah, keduman snack napa mboten? Ana sing ora keduman. Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Amin Allahumma.
Onten satu ungkapan ana tastaqim tarbah, sapa wonge sing istiqomah amangka bakal urip bejo mulya. Allahumma Allahumma. Pangapunten ingkang kathah Pak, secara bahasa istiqomah niku artine ajeg. Secara bahasa istiqomah niku artine mboten wonten perubahan, monoton. Kados niku mawon konsisten. Tapi pangapunten ingkang kathah, menawi dina-dina ngaos ngaji, taune mawon wis ganti, kok prinsipe aku masih seperti yang, padahal konsepnya beruntung niku kan kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Niku namanya beruntung. Nek esi ajeg kaya sing wingi namanya rugi. Mula secara bahasa istiqomah artine ajeg, tapi secara fleksibel arti sesungguhnya istiqomah adalah tenggene salate kula panjenengan sedaya sing diwastani ihdinas siratal mustaqim. Wong sing istiqomah adalah wong sing jejeg lan lurus nggone nglakoni ibadah insya mulane kaya napa kok niki harlah ketujuh jamaah zikir fidak niki ngontenaken tasyakuran dinten menika saking senenge jamaah ibu-ibu muslimat antuke zikir fidak mboten namung istiqomah tapi tambah dino jamaahe tambah kathah. Alhamdulillah. Kenapa kok harus jadi orang yang beruntung? Awit Gusti Allah ngendikaaken watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ternyata Gusti Allah niku sampun mempergilir kejayaan lan kelengserane menungso. Onten wayahe sehat, ojo kelalen pas lagi sakite. Onten wayahe dadi wong melarat ora usah getun, mesti Gusti Allah maringi titi mangsa tekan derajate. Onten dina wingi, onten dina saiki, ada saatnya datang, ada saatnya kembali. Malah ana tahun 2024 sakniki 2000 selangkung. Korokia yo ora basa. Ulang. Jenengan gone jawab, ya. Kayak password-e baleni. Ulang. Zaman niku gilir gumanti gantos kinantos. Wingi 2024 sakniki 2020 selangkung jebule menawi hitungan umur tenggene Jawa menawi lare sampun menginjak usia 20 tahun njuk menginjak usia likuran jebule likur niku maksude lingguh ning kursi. Mulane angger bocah wis usiane likuran tahun mesti nyambut gawe lewi temenanan. Ngaji ibadah mondok langkung serius, golet pengalaman langkung temen. Soale ngemuti nek wis usia likuran tahun niku wis mulai lingguh ning kursi, ngemuti nek wis usia seli nyong direwangi. Kadar ngucap kurtok be pelit. Ulang. Nek wis usia seli, roli, teluli, patli, kok ora terus moni 25. Sekedap iklan rumiyin. Alhamdulillah. Matur nembah nuwun ingkang kathah Ibu muslimat jamaah zikir fida panitia barang sing gelange seleker-leker. Ya Allah. Mboten napa-napa.
langsung diumpetaken gelange jere mbok disilih mumpuni. Kula seneng menawi wonten muslimat ibu rumah tangga gelange kanan kiri. Tandane ibu-ibu muslimat piyayi-piyayi sing gemi tur ngati-ati. Bapak-bapak saniki insyaallah pun paham. Ketimbang isine nggo judi slot, nggo masang togel, mending kan nggo ora ketang selamat-lamatan tuku gelange sing wadon. Loh, niki yang namanya nanam saham, bisane gelange seleker-leker kang napa? Putrane kuliah, putrane mondok, embok jare sapa, anak butuh dadak bisa didol disit. Tepuk tangan dulu monggo. Nggih Bu nggih. Wingi ibu-ibu muslimat menika panitia Bokaji sedaya tindak tanggene gubuke kula malah wonten sing asta kanan kiri gelang nganti tekan lengan. Lah niki bareng kula kepanggih malah Masya Allah ora selamat-lamatan nggone gelangan. Ngendikane jere wingi nembe didol disin nggo nambahi modal nanggap mumpuni. Muga-muga gawa barokah kabeh. Amin Allahumma. Matur nuwun Bu Kaji, Bu Muslimat mumpun nyawisaken sak werna-wernane fasilitas dinten menika. Wonten wedang teh, wedang larutan, niki botol sing beningan kabeh kaya radiator. Sedotan pating cerongok kayak matur nuwun sanget. Niki insyaallah tanda makmure gedung bawang, mudah-mudahan makmur dunya akhirate. Amin Allahumma. Lanjut. Terus Mbah Yai Bunyai nun sewu jujur mawon niki dinten niki kula konsepe mandan kalem. Soale kan niki nggone nderek ngaos kali jamaah zikir fida. Dadi sing mone mandan lenjeh kemenyek ya siki mandan tobat sethithik kae Bu. Wingi nembe delingna nang bojone nyong kono ora lenjeh-lenjeh. Tapi nak kepreman ning anggar ora lenjeh ora liake. Ake jamaah maksude sallu ala Nabi Muhammad. Tekan apa mi kita dikelalen. Oh iya, seli, roli, teluli, padli. Kok ora monine 25. Lebar 24 monine selawe seneng lanang wedok. Selangkung lagi seneng sing langkung-langkung. Mulane rata-rata bocah menawi usiane tes belasan tahun kan pikirane tes yab-yaban. What is a yab-yaban? Sama-sama tiang ngapak nggih paham. Pikirane tes sing layap kayak botol kosong dileboni apa-apa mesti mlebu. Tapi nek wis usiane 21 tahun, luwih temenanan golek pengalaman, luwih getol nyambut gawe karena ngemuti. Nek wis usia selawe, lagi mulai seneng lanang wedon. Mulane lebar selawe tetep monine si 26, 27, 28, 29, esi belajar lingguh ning kursi. Soale nek wis menginjak usia 30, 40 mulai digrumut butuh. Nggih Bu nggih. 29 tahun bojo mestine 30 tahun wis ndak lagi mbobot meteng. Babaran siki sing lanang kudunya kelora ketang 5 juta. Apa maning sing operasi sesar orang BPJS apa ora 22 juta we. 30 digrumut butuh, 40 esi digrumut butuh. Anak mlebu SMA butuh biaya, mlebu kuliah butuhe tambah kathah. Lebar kuliah sih digrumut butuh wong lebar kuliah kepingin bojo nikah. 40 sih digrumut butuh tapi lebar 40 ora terus muni 50. Bar 40 terus kenapa 50? Karena 50 seneng ketuan. What is a ketu? Ketu is a penutup kepala. Buniku ciput, romal, selendang, topi, songkok, kopiah, peci, kupluk.
50 mulai seneng ketuan karo nggo nutupi uwan. Karena 50 setengah abad pun mulai waman nu'amir hununakis fil khalqi, wong didawake ngumure mulai dikurangi nikmate. Mulane bar 50 ora moni 60, bar 50 monine sewidak. Sewidak sejatine wancine tindak. Jebule hitungan umur tenggene Jawa derek Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi kapundhut yuswane 63 tahun. Niki bukan otak-atik asal maduk, ternyata piyayi Jawa filosofine jerone luar biasa. Mastani mboten 60 tapi monine sewidak, sejatine wancine tindak. Rambut putih wis wayahe mulih, mripat lamur wis perek kubur, untuk ompong wis enggal ngerong. Mulane sewidak sejatine wancine arep tindak. Tindak teng pundi? Sing jawabe kuburan ki wong sadar diri. Ning sing sewidak langkung ora usah cilik ngati. Sing nom-nom kaya mumpuni ya ora usah kemaki. Sebab jenenge mati ora nganggo syarat. Halo. Halo. Mati mboten ngagem syarat. Syarate namung fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titi mangsa ajalik menungso ora bisa diundur, ora bisa dicokno walaupun namung sesaat. Ternyata mati tekane ora disangka-sangka, ora dinyono-nyono, ora nguber sing tuwa, ora nguber sing enom, nanging sing jenenge sedo akan disesuaikan dengan kebiasaannya. Ngendikane Kanjeng Nabi, mula pati mboten saged sulaya. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri, bisa. Oh, atau kula keri jenengan duluan, monggo. Lah kan wis adil tekwalik miki. Dan Allah akan mencabut nyawa kita sesuai kali kebiasaane. Sing biasane ibadah dipundhute pun pas lagi nglakoni ibadah. Tapi nek ana wong ahli maksiat rata-rata mandan didawak nang umure setitik nang Gusti Allah. Kangge napa? Dienteni kapan tobate. Mbok saking welas asih Gusti Allah karo menungsa. Didawak nang umure dienteni kapan tobate, kok ora gelem tobat-tobat, matine pas lagi ngrumus togel. Karo nyekel ceki nang pos kamling. Teplek kowe kasut, teplek bedor, teplek kowe kenci, teplek siji maning kowe cingik. Bapak-bapak protes, mumpuni apal, kiai dilawan. Zaman siki Pak, kiai kudu kreatif. Angger ora kreatif nah ora payu. Ning kreatif pun ya kudu sing hati-hati. Mangkene kita sampaikan ayat Gusti Allah. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Gusti Allah niku mempergilir kejayaan lan kelengserane menungso. Nek ceramah kok sembrono gara-gara bakul es beda direpot. Mula napa malih kula baca kencur wingi sore menyak belek lancung bera gepeng. Kok dume viral, dume terkenal, dume pernah juara setunggal. Njur kula niki mung hanya sekedar ngugemi pernah viral, tapi mboten pernah introspeksi diri, mboten pernah mutolaah, mboten pernah ngaji, ora perek karo guru. Waduh, bahaya. Mboten namung gara-gara bakul es, gara-gara lambene dewek keceletot keseleo luput ngesuk ora payu mlebu penjara bisa jadi kowe. Nauzubillahi min. Mula wingi kula sowan kali akhinal kiram
Rama Ki Haji Makin Khudori Tegalrejo Magelang. Pak Yai Makin Duriah Ahlul Bait Tegalrejo niku ngendikaken ngeten. Mumpuni aku ora ngomongi sampean, mung kita eling-elingan. Zaman akhir kados niki wong niku wis mesti arep tekan titik derajate. Ning saabot-abote ujian niku ana ing titi mangsa derajate. Wong angger wis diewuh karo pekewuh, ya Allah, niki nek ora sering sowan karo guru, ora sering mengkaji diri, niku gampang banget kejeglong karo omongane piyambak. Boten namung penceramah mawon. Wong diewuh pekewuh niki contoh ngeten. Bapake nikah kali jenengan, Bu, tiang istri. Setelah jenengan jadi istri sang suami, berarti ujung rambut nganti ujung tungkak niku mpun dados tanggung jawab suami. Sampai wong tuane panjenengan mawon pun boten wonten hak cawe-cawe kali keluargane panjenengan. Dan niki kan titi mangsa derajat mpun diewuh pekewuhi. Arep ngomongi anak wadon tapi wis anak bojone. Nah, niki pun diewuh pekewuhi nih. Maka namanya orang kok wis tekan titi mangsa derajate kudu sering andap asor, sowan kali guru, kedah kata-kata mutolaah. Mula kula nggih mboten wantun menawi ceramah kok hanya sekedar golet materi teng internet terus kula sampaikan teng masyarakat. Kuatire kula nek ngajine mung modal internet disampaikan teng masyarakat, apa ngesuk nang akhirat Mbah Google arep tanggung jawab. Nah niku mula kenapa nek kula dinten Kamis, dinten Jumat libur mboten ngisi pengaosan. Karena memang sepindah kula semanten alhamdulillah kula keparingan beasiswa S2 teng UIN Saizu Purwokerto. Ning panci setelah nikah kula niku nggih mboten ngertos arep nikah mandan gasik. Gasik apa kelung saya termasuk ya? Ngodesit. Nyong nikah umur 28 tahun. Gue kelung sepo ora gue? Jen. Orang ngiloni nyong babar blas wong kene kok. Angger kelung se berarti 28 tahun orang mung prawan tua tapi prawan mepet. Mepet banget nyatane ya 28 tahun wis kelung se. Nah, karena kula 28 tahun nembe nikah, dadi ora pacaran, ora level ya, sorry hela pacaran. Langsung beras mawon niku. Antara khidbah lamaran sampai nikah niku namung 2,5 bulan. Lajeng kula ditembung sampai ijab kabule niku 6 bulan. Dados selama 6 bulan calon bojone kula wekdal niku dicothokaken kali kula dituduhaken kali putrane Akhinal Kiram Rama Ki Haji Usman Ridho, ke cilik ireng rongos kayak gini mantu kiai. Mantu kiai pe sombong banget. Dan ternyata panci wekdal niku bojone kula sektese ta'alum mondok tenggene Tegalrejo nembe 11 tahun. Akhirnya pancen calone kula puasa, kula nggih puasa. Pikir kula ngeten, lagi gawe apik be esidik odeki alane. Apa maning kok nganti sengaja tumindak barang sing ala. Belajar ngati-hati dengan cara kula ditembung sampai ijab kabul kula tirakati kanthi puasa. Alhamdulillah pernikahan langsung cespleng, Bu. Diparingi keturunan momongan tapi panci ujian niku werni-werni. Nembe kawan sasi sedasa dinten niku janin dereng kersa timong. Jebule kula cara basa nggen kula keluron. Cara mriki napa? Miskram, keluron. Dan ternyata panci Gusti Allah ngersakaken kula ken sinau rumiyin karena pikir kula nggih rezeki niku kan werni-werni bentuke. Maka kula wingi matur kali bojone kula, Mas, niki kadosipun panci Allah ngersakaken dereng dipari rezeki anak ning rezeki taun niki 2019 Dzulhijjah niki menawi mboten wonten alangan Allah ngridoni kula bapake kula kali biyunge kula mangkat haji taun niki nyuwun pandonganipun.
Lajeng kula cek kalian bojo lanange kula ternyata pikantuk jadwal niku lunga haji 2050. Karena bapak ibune rencang kagunge kula niku ternyata ndaftaraken kawit SMP ingkang reguler. Berarti didaftaraken sekitar 2006 2007 mbiyen pas SMP jan mangkate 2050 niku. Niku sing reguler. Dados nun sewu Kementerian Agama hari ini sudah menurunkan harga haji reguler. Yang tadinya 70 juta saat niki 50 juta. Tapi nggih niku nunggune 30 tahun, guys. Takon karo sebelah kiri. Assalamualaikum. Pengin berangkat haji? Bapake kepingin tindak haji? Pengin. Sebelah kanan, Bu. Kepingin tindak haji? Udah daftar apa belum? Nah kowe wagune wong Karang Kedung Bawang. Kepingin lunga kaji tapi urung daftar kan mung kepingin tok. Memang duyufur Rahman al mubarakun, tamu agunge Gusti Allah tindak haji niku panci jodon-jodonan. Ada yang sudah mampu tapi belum mau, ada yang kepingin banget mau tapi belum mampu. Sing mampu dan mau kudu diniataken. Akhirnya wingi karena jatahe kula pancen 2000 selangkung niki, kula pamit kali bojone kula ngucap, "Ayang Embeb." Ya karep-karep nyong kok bojo-bojoku. Ayang Embeb non sewu niki amargi jatah rezeki kula tiang sepuh kekalih mangkat haji tahun niki jenengan 2050 niku dos pundi kepripun nggih. Ternyata bojo lanang iku nggone njawab ya gawe adem. Ora apa-apa, Dek. Wong jenenge jatah rezeki arep meksa-meksa Kementerian Agama ya ora pantes. Ya nyong tek melu bae karo aturane. Nyong 2050 jenengan 2020. Sampean dhisik sing lunga kaji malah nyong seneng. Nyong kok tetep statusnya dadi numpak kaji. Malah sing guyon jenengan berarti sing paham jenengan nyong tekan seperti rung maksud kok tek takokna maning. Sederenge lanjut niki insyaallah mangke cekapan ngaos kinten-kinten jam pinten, Bu? Dalam jam kalih. Jam 2 sore. Berarti salat zuhure 2:30. Munggah 10:30 mudhun jam 2 berarti ngajine 3 jam 1/2. Masya Allah. Berarti wong Kedung Bawang wong yang geragas. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Niki wonten titipan amanah saking panitia, sebab amanah wajib saya sampaikan. Begini amanahnya. Mumpuni kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk, meringani banget ya. Kabar baiknya pengajian hari ini adalah disengkuyung dari seluruh keluarga besar Jamiah Masjid Baitul Tholibin, Jamaah Dzikir Fida wonten ing Grumbul Kedung Bawang Planjan. Dan kami telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni untuk harlah ke-7 Dzikir Fida Planjan sudah sekitar 2,5 tahun. Kawit tanggaku meteng babaran nganti meteng maning. Meteng babaran nganti meteng maning ya memper nunggone 2,5 tahun. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi, nah ki bahasa asli Kedung Bawang ki merewangi kemaslahatan Masjid Baitul Tholibin, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kados niku cuma kebablasan gone maca. Bu menawi panjenengan diajak sedekah kinten-kinten ikhlas mboten? Menawi ikhlas mangke kotak infake ampun gugupen muter. Kotak infaknya naik dulu satu teng panggung mriki. Akan saya mulai dulu dari saya Mumpuni. Kenapa kok kula kedah melu sedekah? Kok nek ora sedekah
dikirane nyong jarkoni bisa ngajar ora bisa nglakoni. Jadi monggo mriki Bu Ina anje saking mriki mon mboten napa-napa monggo lah mangke kotak infak sodako konsepnya niki mastatoktum. Saya ulang, mastatoktum, sesuai kemampuan. Sodako sae tapi kan harus sesuai kemampuan. Singkirane sugih nggone sodako umume wong sugih tumpakane be motore PCI kene iki gelange be kiwa tengen selengen seleker-leker ali-aline sekeong-keong kalunge dawane tekan wudel. Masa sodako nggo kemaslahatan kok mung 2000 kan isin karo wudele wis 2000 disolasi maning. Ya duit tetap duit monine tapi mastatoktum sesuai kemampuan. Yen monggo sudah dimulai dulu dari saya. Rebanane ora sedekah ora apa-apa, mangko malah tek sawer nang nyong mengko. Nggih, kotak infaknya niki sing nyemplungaken duit asistene nyong. Walaupun asistene nyong sing nyemplungna duite, tadi kan duite nyong. Kita kowe ngerti disit bu pada salah paham. Monggo Bu, kotak infaknya dimulai dari saya. Silakan kotak infaknya muter. Sepindah malih bukan untuk ganti dana pengajian. Bu, niku infake mboten nggih nambahi amplope mumpuni, tapi mutlak adalah kangge kemaslahatan jamaah dzikir fida wonten Masjid Baitul Thalibin. Sumangga kotak infake muter sinambi ndonga bulan Sya'ban sesarengan. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Sareng-sareng Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana siji wangi jeneng Nabi saweg sarean moro kanan para utusan rupane Jibril Mikail lan liyane gawa purok putih kang bagus rupane irfa. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Nuling jangan Nabi nite marang puroke Jibril Mikail ngapung sakiwa tengene nulin jangan Nabi minggah langit sop pitu Adam Idris Nuh ning kono padha ketemu irfa.
Allahumma barik lana fi Rajab Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'bana wa balighna Ramadana wa sya'bana wa balighna Ramadana sadukine nabi kedawuhan salat sedina lan sewengi kabeh 50 rakaat nanging Kanjeng Nabi tanggih Nabi Musa usul dateng jeneng Nabi salate dipun suta welas asiye Gusti limang wektu tekan saiki Rfa Allahumma barik lana fi Rajab Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'bana wa balighna Ramadana wa sya'bana wa balighna Ramadana Allahumma sholli ala Muhammad. Kotak infak tetap muter, sorbannya tetap keliling, ngawase dipun lanjut kangge efisien wekdal. Saya segenap panitia wakili jamaah Masjid Baitul Tholibin jamaah zikir fidak pelanjan ngaturaken agunging panuwun. Kanthi sedekah panjenengan Allah pun janji masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah digambaraken nandur wiji siji tukule pitu. Barang pun tukul pitu setiap tangkai cabangnya 100 ping pitu sama dengan 700 mawon tes ditambah kalian janji Allah wallahu yudha'iful liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala kagem sinten kemawon ingkang remen membelanjakan hartanya teng dalan Allah ridhoi. Mula hari ini jenengan sedekah kangge kemaslahatan jamaah zikir fida arupi yatra bentuke duit arto. Mangke Gusti Allah mangsulaken teng panjenengan boten arupi arto malih tapi gantos saking Allah dumateng panjenengan diganti bentuke badane sehat walafiat putra putri soleh solehah keluargane adem ayem tentrem usahane lancar karirnya bagus diguyub rukuni tangga niku ganti saking panjenengan sedekah nggih nolak bala narik rizki ingkang beta manfaat barokah amin Allahumma. Saderenge lanjut niki kangge grup rebana kados biasa saya sawer dulu grup rebananya ngiringi sampai jam 2 sore mangke. Nggih. Niki grup rebana dari mana? Oh, saking menganti ya Allah. Dalam teng Nusa Tengah. Nusa Tengah niku pundi? Jalan Tengah menganti sit nyong mandan kelalen nyong. Dalu sit acaranya dalam rangka lan jenengan be kelalen apa maning nyong dadakan nyong gawe mumet wong rebanane be sedina disawer ping 3 soalnya napa lho ngajine sedina ping 3 sing wingi ya kelalen ya alhamdulillah beginilah resikone dadi wong ayu saking kathah jadwal kadang-kadang kelalen napa malih ngapunten ingkang kathah menawi dugi teng lokasi
Kok onten ibu-ibu tawi panitia ngucap, ketemu maning, nyong langsung mumet kowe. Waduh, ke ketemu nang endi ya? Malah nyong sing nembek grok gurung kon medang wis kon mikir ketemu nang endi. Nek bahasa ketemu maning berarti kan ya nek dina-dina wingi ya pantes saya kuwi labu. Nek ketemu maning kuwi nyong mbokan nyong ngucap kelalen mbok dikira sombong. Umpamane ora dieling namaning nang nyong dewek ya nyong bingung ketemu nang ngendi nyong mumet banget anggarana panitia utawi ibu nang lokasi transit ketemu maning ya mbak mumpuni dok kecet ketemu nanti ke nyong dieling-eling maning. Maka alhamdulillah barokah saking amanah saking ngarsane pangeran kula suwun kula pribadi sing ikhlas sing seneng anggen ngaos kersane lek ngaji kula lampahi enteng pramila dinten-dinten ngaos mula jane mandan angsal teguran saking pangeran. Tegurane ngene iku ternyata salah satu sebab faktor keguguran wingi diantaranya kesele mandan nemen karena kudune wong meteng kan akeh turune Bu gerak-gerak yang mangkonek wis usia kandungan 6 bulan 7 bulan men nggone mandan balik salto bayine mandan cepet. Nih ternyata kula kawit hamil niku pancen jarang istirahat, jarang tileme sing akhirnya salah satu faktor penyebabnya jarang tilem istirahatnya kirang sangat jane ya nyong bar keguguran kepingin banget gone ceramah karo turunan jane bisa ngadeg masane karo turunan. Sallu ala Nabi Muhammad. Bu masjidnya mewah magrong-magrong jamaah muslimat dikire luar biasa maka memang sing paling susah niku bab istiqomah. Mula maaf ana wong de prinsip lah ora salat ora apa-apa sing penting li kelakuane apik. Ana wong kene de prinsip kayak gue akeh mangkat wonge mangkat kupluke warna apa anggar kayak gitu caranya Pak Kiai melu ora selamat anggar kupluk ireng kabeh. Maaf salat niku mergo menungso sing butuh karo Gusti Allah sebab maaf kelakuane apik tapi ora sembayang niku ibarat nganggo sabuk tapi ora katokan kewer Ora usah ditambah kewer-kewer. Dadakan gawe pikiran mumet-mumet jenengan. Tak ulangi sepisan maning. KTP-ne Islam. Ning kok kelakuane apik tapi ora sembayang, niku ibarat sabukan tapi ora kathok. Kira-kira wong genep apa ora kowe? Soale maaf Pak, ana sing de prinsip lah kae dina-dina salat melarat bae. Kae sing ora sembayang malah anake sukses-sukses. Dina-dina nak tandur, bae dina-dina panen. Ora sembayang, sebelah kana sawahe panen, kene nembe tandur. Dina-dina nggone panen sawahe ora mandeg-mandeg. Ora sembayang tapi sugih. Sing de prinsip ngaten kula sampekaken dasar tenggene kitab namanya Hilyatul Aulia. Tanggene kitab Hilyatul Aulia dijelasaken Ar-Rahmanu huwal muhsinu ilal barri wal fajiri fid dunya. Ternyata Ar-Rahmanu walas ase Gusti Allah huwal muhsinu kanggo gawe bagus ilal barri kanggo wong-wong sing kelakuane apik wal fajiri ya wong-wong sing kelakuane lacut fid dunya. Nah, aja ditambahi akhirah. Menyong ngomong vidunya nasi jawab wal akhirah. Kowe engko beda maknane. Tak ulang maning ya Yus Artina. Ar-Rahmanu welas asih Gusti Allah wal muhsinu kuwi kanggo bagusi ilal bari wong-wong sing kelakuane apik wal fajiri ya wong-wong sing kelakuane lacut kebiasaan elek fit dunya nang alam dunya tok. Tak ulang sepisan maning. Dadi maksude wong sing kelakuane apik, sing kelakuane biasa maksiat, mbu sing salat, mbu sing ora salat, sing sugih, sing ayu, sing melarat, sing mancung, sing pesek,
kabeh diparingi welas asih nang Gusti Allah. Jangankan sing mancung sing pesek, wong kebiasaan mangan barang haram, bencoleng, preman, sampai maaf niki para koruptor tetep diwelas asih nang Gusti Allah, tapi fit dunya nang alam dunya tok. Sepisan maning nang alam dunya aja gugupen tekan ngisor urung tak tok. Dadi sing kelakuane jahat, sing kelakuane apik tetep Bu dirahmati, diwelas asih nang Gusti Allah, tapi mung tekan ngalam dunya tok, ora lanjut tekan akhirat. Mulane menawi tenggene kitab Qatrul Ghais, menawi welas asih Gusti Allah kok jumlahe 100%, maka welas asih Gusti Allah sing manggon teng akhirat jumlahe 99%. Lah ngalam dunya seingsi-ingsinane niki nembe 1% saking 100%. Lho 1 kok banding 99. Jangankan setengah, seprapate beranana. Dadi anggere ana wong disakiti jenengan dilarani didolimi. Jenengan ngucap, "Ya Allah, kae wong larani nyong nyakiti nyong. Nyong gawe apik terus karo wong kae mau. Lah wong kae kok nglarani nyong urung jaluk ngapura wis tek ngapurani ya Allah. Tapi maksude nyong nek dheweke gawe jahat ya langsung kena laknat ben kaya nang film-film Indosiar ya Allah." Lah kae nggone nglarani nyong nganti tumusing batin kok. Ketemu nang dalan tek takoni ora gelem semaur. Kepapasan ya malah melengos. Badai ya tekane ring omahe tek sowani. Lah kok si gawe nglarani nyong nyakiti nyong dolim karo nyong urung jaluk ngapura wis tek ngapurani. Tapi pangapurane ya Allah. Nyong kepingin nek dheweke gawe jahat ya langsung kena azab dan ngisi sehat-sehat bae. Dan ngisi sugi-sugi bae ora kaya film-film Indosiar. Kenapa kok konsepnya begitu? Karena ternyata niki nembe 1%. Niki nembe dunya, Bu. Niki nembe 1%. Wong-wong sing diparingi urip kok tetep gawe maksiat, gawe jahat, ora tobat-tobat. Ya mung keparingan welas asih nang dunya tok, ora kebagian nang akhirate. Menawi Allah yarham al-mafulah Mbah Kyai Dalhar Watu Congol gambaraken welas asih Gusti Allah niku kok sedaya bentuke umah, maka welas asih Gusti Allah sing manggon teng akhirat adalah omah saingsi-ingsinane. Lah ngalam dunya niki nembe kesete. Tekulang. Assalamualaikum. Ki nyong ceramah wis penting banget ki nyong nggih. Apa menang grali saya wis jalan kirut kayak gigi. Ki penting banget ki Bu. Mbah Kyai Dalhar sak duriah keturunan putra putri Ahlul Bait mrika Watu Congol menawi nggambaraken welas asih Gusti Allah niku kaya bangunan omah. Nek welas asih Gusti Allah seluruhnya niku bangunan bentuke omah, maka sing manggon teng akhirat adalah omah saingsi-ingsinane, tapi dunya niki namung kesete. Ibu tahu keset? Keset niku lap sikil. Sikil niku suku. Suku niku samparan. Samparan niku kaki. Kaki niku cara Cilacap kroya foot. Bunku foot. Nek cara bahasa Cina cutang. Tiwe ngerti orang ngandel sampean. Lah, dunya niki jebule keset. Napa? Keset niku kan manggone nang ngarep lawang. Wis manggone nang ngarep lawang, lap sikil urung mlebu babar blas garing jero omah. Lah dunya niki nembe kesete. Terus nek ana wong wingi kok nun sewune iri karo lah kae korupsi 300 triliun tapi penjarane mung 6 tahun. Ki mung dunya, Bu. Soale wingi ana tanggane nyong sing iri, ngucap karo bojo lanang, "Mas, ngana lah. Jenengan di penjara 6 tahun asal nyong nampa 300 triliun." Ana wingi tanggane nyong ngucap kaya kowe. Lo iri kok karo dunya?
iri meri karo barang-barang sing kados niku. Maaf niki nembe kesete. Nembe napa Bu? Mulane zaman akhir kados niku rasa muluk-muluk cita-citane kepingin dados apa. Cukup selamat niku pun bejo zaman akhir kados niki. Maksudnya napa? Ora usah muluk-muluk anak kudu ranking siji. Nek ora ranking siji wong tuane sing isin ora usah muluk-muluk anak kudu ranking siji. Asal bocah gelem ngaji salat, ora dolanan judi online, ora pergaulan bebas, ora seks bebas. Wis slamet banget kados niku jamane, Bu. Suamine jenengan ora kudu duit 300 triliun. Asal gelem salat, golek nafkah bersih, eman karo bojo, wis cukup niku, Bu. Sekundure bapake ora usah muluk-muluk kepingin dhewe wong wadon sing model kaya ngapa. Ora usah madak-madak karo Sandra Dewi barang. Ngatasé bojo wadon gelem melu ngrewangi ramban. Kuwi jenenge wong wadon sing solehah tenggene zaman akhir kados niki. Tepuk tangan dong. Ana wong wadon kene tukang matu ana. Tukang tandur onten. Esi gelem melu ngrewangi ngarit onten. Niki ciri-ciri wong wadon solehah teng zaman akhir kados niki. Kula crita kados niku tok kula merinding. Maaf niki nun sewu. Nek jenengan urip kok melu standare TikTok. Masa kowe iki duwe bojo wadon isine mung dadi babu. Nah, zaman akhir kados niki ngaten. Maaf. Lagi marak banget sepisan onten ungkapan. Jangan terburu-buru punya anak kalau masih miskin pelecehan. Nyong tersinggung nyong. Nek anak bahasa kados niku zaman ngeten. Maaf, mungkin niate sae supaya seluruh anak di bangsa Indonesia mendapatkan fasilitas ingkang mulya saking wong tuane. Tapi nek bahasane kok maaf, jangan terburu-buru punya anak kalau keadaan masih miskin. Nek nyong Bu, nyong tersinggung nyong. Nek nganti duwe prinsip kae kowe kawi jaman mien nyong ora lahir berarti nyong. Lho kula niki saking ora duwene anak nomor 3 dari 5 bersaudara. Kawi cilik mung ngarep kepingin sekolah boro-boro ana sangu duit sekang wong tuane. Sangune kangkung karo jangan welut. Tek dolaring gurune nggo sangu niku, Bu. Kakang bekayune kula dadak embret buangi damen. Saking kepingin bayar SPP sekolah. Kalau kalimat itu kok tenggene zaman sengien pun onten, kayane kula dereng lahir. Kula niki jamani, Bu. Kemutan sing jenenge mangan daging ayam ora nibani sebulan sepisan. Mangan daging ayam yang ngenteni bapake balik kenduren. Balik kepungan. Sami pada baik. Mune ngenteni bapake tahlilan anu kepungan lah nganti ngantuk-ngantuk karo nyekel piring seng. Kemutan piring seng apa ora? Piring sing ben terima lungsuran sekang bae uli nampa warisan. Saking dene nampa warisan dijaga nu piring sing bolong bet disumpel nganggo bakaran plastik kok. Kemutan apa ora? Nyong sing citan jelas sing brebes mili ya Allah. Lah nggih, kula jamani jan nyekel piring sing niku Bu. Bapake balik kepungan kene nggone nyekel piring sing kowe jan. Nganti ngantuk deklak dekluk bapake balik kepungan dep mati lampu. Jiot sentir. Kemutan sentir napa mboten? Sing jenenge deles kompor kae disoki lengah tanah tenggene botol kratinding. Kula jamani, tapi wong saking kepingine mangan daging ayam ya ngantukana tinteni bapake bali kepungan nyekel piring sing bolong tengah disumpel bakaran plastik. Bocah 5 ya sega berkat dibagi bocah 5. Wong be ayam mingkung mung setemplik ya mung di sewir-sewir dadi bocah 5, bocah 1 sesewir. Saking enake Bu mangan daging ayam, kene jel segane dituna lambe wake tul. Sok namaning seger.
Ana sing ora percaya, kula kelahiran 95 kula. Ning senajan kula kelahiran 95 tahun 2000 kula umur 5 tahun, ning kula niki jaman niki kula dados pangon wedhus nyong 43 lanang kabeh sing wadon mung nyong tok. Beda wedhus nyong anu wedhus cara nggen kula marok, cara mriki napa? Sami marok, kula namung ketitipan. Kula niki jamani hal itu mulane dina niki senajan kula ceramah sedina ping 3, kula tetep berusaha badan sehat merga kula jamani rekasa. Bareng gede tua ketemu rekasa nggih mboten kaget, Bu. Kene setul, iwake ditul, segane dilebokna. Jan kur ditul lathok kare ngilat, sing penting mambu amise. ayam mingkung. Lah soale kowe sesewir iwak ben krasane luwih nikmat, gonge dipangan lawaran pas akhir. Lah seneng banget kowe gonge gari daginge sesewir mlebu cangkem lah bareng tekunyah kanyal. Dan ora entek-entek, jebule malah bakaran plastike. Ngapunten. Ana sing takon karo nyong, apa yang nganti serekasa gue? Kathah sing mboten sami percaya. Tapi mboten masalah kok nyong mboten mencari pengakuan. Sing pirsa ngertos nggih tangga teparone kula. Biyen zaman lagi angon wedhus malah kula tesi umur gangsal tahun, Pak. Jan urung mlebu SD wis angon wedhus, nganggo kaos kutang tok. Kuncung siji. Ireng mambu langu jan kaya ketupluk bersih. Ning akhire dari situlah wong ora duwe apa enggane bisa ceramah, kowe duwe keberanian dari mana? Ngene ku saking kula adol es lilin keliling karo angon wedhus. Mau ndak mau dengan keadaan nggih mental akhirnya terasah. Sing mone ora kendel ngomong karena dodol es kan kudu menjajakan dagangane. Akhirnya alhamdulillah kula zamane rekasa. Mboten wonten niat kula banding-bandingaken zaman saniki karo zaman biyen. Karena jarene duren-duren roti-roti. Biyen ya biyen saiki ya. Tapi bedane nado banget, Bu. Lah zaman seniki bocah lahir wis dimuliakan dengan kecanggihan zaman. Arep dikerasi jare mentalnya terguncang. Ora dikerasi, ora pengertian, ora nyandakan. Kecah jot nasapu, berarti nek bocah zaman biyen kok di jokot nasapu, berarti ki teguran keras saking wong tuane, berarti anake kemproh. Kan kados niku wis diperintah kon jot sapu yo langsung saset kebat rikat. Lah zaman siki kecah jotnya sapu, bocah mundut sapu dek naring biyunge nyah. Jajal. Ora dituduhna bocah ra pengertian, dikerasi sedidik jering mengguncang mental psikisnya anak. Mulane maaf, wong ta zaman seniki kualan banget. Maka zaman akhir ora usah muluk-muluk cita-citane kepingin dadi apa, cukup selamat niku pun bejo. Soale menawi Allah yarham al-mafulah Mbah Khudori Tegalrejo ngendikaaken, teng zaman akhir kepingin urip mulya maka mangano sing enak, turu sing kepenak, bareng-bareng mangano sing turu sing kepen. Tak takon nggih sebelah kanan ngisor gedangan melas. No kalem-kalem banget. Assalamualaikum. Bu, menawi mangan enak cara piyayi Kedung Bawang Planjan niku kira-kira dahar nopo? Keluban urap terus coelan lalapan welok terus nyambel terasi, jangan lompong, goreng gesek. Iya kuwi cocok tambah kencot maning ki nyong nggih. Ternyata standar mangan enak cara wong Planjan, jangan nyambel teras, goreng mangan enak cara wong Planjan. Tapi ngapunten cara Mbah Kiai Khudori, mangan enak niku dudu mangan laweh apa, tapi mangan enak niku wong sing seneng puasa, wong sing seneng ngempet nafsu, ngempet ngelih.
Contoh aja maring puasa disit lah. Jenengan macul kawit 7:30 isuk nganti jam 12. Tong-tong bleng adzan duhur jenengan dikirim lawuh. Ora usah mawi dadak ngojari lawu apa bae asal wis tong-tong bleng adzan duhur wis dahar anu saking ngempete ngelih sekali mangan apa bae mesti rasane ngamel. Nggih mboten? Apa maning wong puasa? Lah kawit tergelincirnya matahari kok nganti terbenamnya matahari ngempet nafsu sekabeng nafsu. Bareng adzan maghrib ora usah ngojari lawu apa asal wis tong-tong bleng adzan maghrib ngunjuk seteguk air putih mawon rasane pun puas. Nggih mboten? Nggih mboten? Mulane rata-rata dongane wong ahli puasa niku mandi. Wong seneng puasa niku dongane mandi. Ning puasa sing kepriwe disit kiye? Sit engko. Nek jaman mien, Bu, wong puasa bukane ya menune saanane. Sing akhire rata-rata dongane wong mien kuwi ampuh-ampuh. Dongane wong mien mandi cara ulaya racun upase mandi. Mulane ula anggar seneng puasa racunnya mematikan. Ula apa ya? Ula weling, ula domong, ula kobra, ula sendok. Sekali matok niku bisane upase mandi. Tapi beda karo ula sing ora gelem puasa. Ula ku mangan bae. Ula kadut. Isine mau ngentat-ngentut tok isine. Soalnya napa kebiasaan mangan. Ya Allah. Nggih bakar paniki. Mbah Putri pun tuntun rumiyin monggo badhe nderek langkung teng wingking rumiyin. Soale menawi ada wangsul iku mandan tebih ya. Iki saha kula ora kualat ora. Nah iya ngangger dua kaya ki ngadeg sedela dengkule kenceng kempole manteng maya wingi mangkat muslimatan mlaku kok keserimpung bae jebule wisane mlaku nek keserimpung anu nganggo kathok bolongan siji nggo sikil loro. Tapi Pak Kiai nun sewu mung praktek mlaku kaya ge jan temenan kene kempole manteng kene. Niku bener sing diwastani waman nu'amir hununakisu fil khalqi. Wong angger didawak nang umure napa pancen dikurangi nikmate. Anu tua pernah enom, tapi kan sing nom urung pernah tua. Mulane ora sabar cekiki kene kowe ya. Lanjut malih sallu ala Nabi Muhammad. Tekan apa mikilah dadi kelalen. Oh iya. Ula seneng puasa ya upase mandi tapi angger ulah banyu ora gelem puasa mongon wis ngentat-ngentut tok. Mulane Gusti Allah niku memang Maha Pendengar. Setiap dongane kula panjenengan sedaya mesti kepireng kali Gusti Allah. Nanging jenenge kula panjenengan sedaya maringi proposal supaya cepet di ACC niku ana sing lumantaraken. Contoh dalan pelanjan koesi ana sing bosok. Lurahe ndamel proposal tenggene Pak Bupati. Menawi mung proposal tok sing tekan kana ya nun sewu maaf. Jangankan diwaca. Sampai proposal niku mung liwatok ditumpuk bu nganti tahun pira ora mungkin kebuka. Tapi menawi kok ana niatan sae tindak mriko sowan tenggene Pak Bupati mbeto proposal nyangking aja lenggang kangkung gawa godhong anu gedang biah apa cimplung
gawa pete ya kena gi musime. Gawa pete segedeng cimplung rong baskom. Syukur ana umpange duren, gula kopi teh. Tindak tanggene Pak Bupati mesti proposal langsung dicekel. Oh iya ya, Kedung Bawang ya kene sing dalane si Bosok langsung ke ACC. Pramila semanten ugi wong donga kali pangeran. Kok ahli tirakat direwangi karo puasa. Dongane niku gampang kepireng lan gampang diijabah kali pangeran. Ning jenengan nggih mboten usah mawi dening puasa sik kaya bae. Oh, rezeki ora bentuke mung dunya tok. Putrane jenengan dene sehat dohir batin, sekolahe pinter, ngajine bener, direwangi tirakat nang biunge jemongon bae. Ning sing lagi ngunyah ngono. Agingunya langsung mandeg. Ya agingunya ngono ra bapak. Kuning-kuningnya langsung mandeg. Maaf maksude, doane ibu kan gampang mustajabah. Ning solehahnya anak niku ya direwangi tirakate tiang sepuhe. Bapake puasa Daud, ibune puasa Senin Kemis. Ora kuat Daud, ora kuat puasa Senin Kemis ya. Nek ana dina-dina hari besar Islam dipuasani. Ora kuat dina laire putrane dipuasani. Cara Cilacap kroya puasa weton. Cara mriki sami. Dina laire putra dipuasani. Ora kuat mumpuni bocah bagi nyusu kayak iki gari muasani sing barep. Nggih silakan seorang ibu nirakati putrane dengan cara didongakaken putra-putrine. Bar salat maghrib aja langsung plencing minggat. Ibune menawi habis salat maghrib putra-putri sebut asmane binti sinten hadiah Fatihah ping 40 ji. Bablas tekan ngisasan gawe. 40 jora kuat ping 7 ra sanggup ping 3 ora bisa ping sepisan ra kobrek karep-karepmu anak-anakmu. Masa ya enggane hadiah Fatihah putrane siji tok bera kober. Ibune seneng tirakat karena zaman akhir kados niki ken kata-kata jaga nafsu, ngempet nafsu jenenge puasa. Mulane wong mien kan rata-rata dongane mandi ampuh. Bukan banding-bandingaken zaman siki ya puasa, mung mandine beda. Kepriwerep mandi wong siki puasa malah kakean syarat kok. Jangankan nanti ada nasar nembe bar dhuwur bae wong wadon pada mikir ya lo mengko serep masak apa engko ya. Buka puasa lah apa ki ya bingung. Wis gawe jangan lompong nyambel terasi goreng gesek, gari kepingin soto, gawe soto gari kepingin tuku bakso. Baksone wis dibungkus dicekel sik kepingin buat takur somai seblak-seblake. Kayak wis nang omah kelapa muda, gari kepin es campur bisa teler-telere. Zaman siki puasa tak pikir-pikir malah geragas. Puasa malah geragas. Mulane anggar pejabat, bupati, lurah, DPR dilantik dongane jan donga buka puasa. Dilantik jadi pejabat dongane Allahumma lakasum wabika aman. Ya kabeh-kabeh dadi kepingine diplok. Aspal diuntal wesi dileg semen diuntut jembatan dikrikiti kadal diuntal. Soalnya nopo gini ku puasane mung sekedar orang mangan ra nginum tok. Akhirnya mung sekedar geragas naudzubillahi min. Ora samuluk-muluk cita-citane kepingin dadi apa mangano sing nyong direwangi nganti jam 2 sore ulang mangano sing turu sing turu kepenak niku dudu mergo kasure sing empuk, dudu turu kepenak bantal gulinge sing bisa ngentut. Nyomin ora percaya pas urung rabi ana bantal guling bisa ngentut. Bareng rabi malah praktek temenan ngentut mambune nanas malah. Yang jenenge malam pertama ora pacar-pacaran kan ya rasanya grogi deg-degan pating krembut pating kranyas. Ya mas sing gane kepin ngentut malah sing lanang nembe ketemu tintuti. Kan jaga image dong. Lah bareng tekimput malah entut ora kena diajak kompromi.
Jane kepene teko ade kresek jane. Bareng dikimput malah muni dawati. Iku ngene bojoku ning jawab, manise." Nyatane pengantene si setahun ya kayak gue anane. Beda karo pengantin lawas, pengantin bodol. Apa maning bodolan pengantin. Mbak Putri ngentut tit, bakal kuncap, bar mangan batang apa. Wingi. Tapi pancen nyata. Biyunge kula niku usia 53 tahun. Bapake kula niku sekitar 60 tahun. Wingi pas ngurus haji niku bareng kali kula teng kantor kementerian niku pas tenggene kantor imigran malah. Kan biyunge kula niku memang pun sakit komplikasi. Mandan nemen biyunge kula. Ya stroke ringan, ya jantung, ginjal, asma. Wis warna-warna banget lah pokoknya. Ning kula paringi semangat yung niki pun dipanggil haji tahun niki. Ayo sing semangat. Mature mireng-mireng sing sami pun lampahi haji niku onten sing teng Indonesia sakit-sakitan ning kana kelipur senenge mangkat haji njur dadi mantune. Mulane mak niki sing semangat. Akhirnya kula acak teng kantor imigran lah seneng banget. Nang piyunge kula pun komplikasi kan pun gemeter. Wayahe tanda tangan teng sebelah babake kula ning babake kula tasih romantis. Barang tanda tangan ramane ngucap teng biyunge kula, apike kayak cacing kepanasan." Jebule romantis pengantin bodolan pengantin kaya kowe. Ujarku ya badhe ngalem temenanan. Wis apike kayak cacing kepanasan. Mulane sing kami harap sebagai anak meriksani wong tua guyonan kayak gue bisa seneng purasane. Jenengan seorang bapak, seorang ibu walaupun ya maaf lah kayak miki sing mbah. Anu setrume wis ora mumpuni. Lah kok malah pas temen balik ngene aneh. Ya ya. Ya kok pas temen ya. Iya ya, senajan kaya kenyang, maju tua setrume langka. Punangga pinarak remin bang. Bisa pas Gusti Allah maringi takdir nggone nyontokno ya pas dilala. Nggone pipis wis rampungan iki monggone. Nah ya nganggeris doa kaya ge. Mpun sepuh kados niki tetep welas ase ya kayak dene pengantin anyar. Anak meriksa niku seneng banget Bu. Soalnya menawi rumah kok isine mung tukaran, wong lanang wadon bebocoran sewang-sewangan, kayak kuping kanan kuping kiri perek tapi ora pernah bamban. Jadi kupingane gue, sing siji madhep nengen, sing sebelah madhep ngiwa, dina-dina dubokong. Akhirnya anak niku mau mboten betah teng griya, tapi nek tiang sepuh mawon bisa jadi idol, jadi kebanggaan anaknya niku malaikat rahmat betah teng daleme orang, daleme menungso piyayi ingkang tansah guyub rukun tansah harmonis. Ya muga-muga keluargane kula panjenengan ditadosaken mawaddah warahmah wasakinah, diparingi dzurriyyah ingkang sholih sholihah. Amin Allahumma. Amin. Ya. Ngapunten nggih Mbah nggih, niki saru nirok-nirokaken panjenengan. Niki kalih persiapan nggih. Nginjing kula kepingine nggih yusane samonten jenengan niku malah sing langkung-langkung. Senajan pun sepuh ngangge teken sikile wis telu niku sikile. Kepingine tetep sing ahli jamangan nggih Mbah nggih. Ya lho niki sampai jam kalih ronten. Nah, kowe jeneng ora pengertian karo wong lansia. Mudah-mudahan umure sing barokah kabeh Allahumma. Amin. Mangan sing enak dadi wong sing seneng puasa, turu kepenak niku mergo bukan durasi lamanya tidur. Bukan tidur yang berkualitas niku karena
posisi tidur nggih mboten, tapi turu kepenak niku adalah wong sing seneng tirakat bengi qiyamul lail. Gelem salat taubat, salat hajat, salat tahajud, menghidupkan malam sebab ternyata keramate dinten niku ana ing wengi. Bu, kula ulang, keramate dina niku ana ing tengah wengi. Mulane min sebelum zaman WhatsApp, sederenge zaman BBM, angger telepon tengah bengi kan malah murah. Soale nopo sepisan ora kelalen karo nomor tujuan. Jenengan ahli ibadah ya ora mungkin kelalen karo nomor telpone Gusti Allah. Pinten nomor telpone Gusti Allah? 2 4 4 3 4 bareng-bareng 2 4 4 3 kono 5 bareng yo ora napa Jen kebelabasan malah ditambah 5 bareng 2 4 4 3 4 gene ku salat 5 waktu kabeh totale 17 rakaat subuh zuhur asar maghrib Isa niki nomor telpone Gusti Allah jangan dikelalen. Lah tengah bengi ben nggone telepon tambah murah, direwangi zikir, maca Quran, salat bengi. Senajan jenengan bakul pedagang, menawi tempeken kan biasanya mangkat jam 1 dalu nggih Bu. Asal nggone dagang jujur, niate nafkah, nggo ngibadah keluarga bareng. Maka nggone dagang tengah bengi mangkat maring pasar mpun diwastani qiyamul lail ngibadah ana ing tengah wengi senajan dagang nang niate nafkah nggo ngibadah maring keluarga niki diwastani ngibadah ana ing tengah bengi. Alhamdulillah niki pun jam pinten sakniki kula mboten beto jam sanga ya Allah ki matane nyora picek ya. Ditakoni bener-bener kok yang ngapusin jenengan. Jam 11 kurang jam 12 kurang 10 menit. Insya Allah pun cukup nggih Bu. Dereng cukup? Nanggap dewek. Soale panci kula matur kali Ibu Nyai, malah Bu Nyai sedaya wau ngendikan, "Ayo gone Medan mandan cepet banter baik ye. Sing nang kana melas nunggune wis kesuwen." Nah, kula batin cocok niku. Alhamdulillah pun cekapan lungguhan wonten lokasi dalem transit pindah wonten menika majelis amargi pangapunten niki tesih dipun bagi-bagi wektale. Jenengan rawuh gasik wonten mriki sekedap jeneng kerasa kresek pada paring ngendi. Ada informasi dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wisake karo nata senek karo nata sandal ngucat lara papat beli disit penganu yang randa kayak gue carene. Ampun kanturumin sama doa insyaallah pun imami kalian Romo Kiai kagem rasa takdim kula santri kalian para masyayikh wonten ing tlatah Kedung Bawang Planjan menika. Sumangga awit niki pangapunten ingkang kathah kula mboten saged mimpin doa. Yang pertama kula tasih santri, yang kedua kula dereng kaparingan ijazah lan dereng dipun izinaken kangge mimpin doa. Tetap derek ngalap barokah, tabarukan kalian para masyayikh, tokoh ulama wonten ing tlatah Planjan menika. Ingkang kami sepindah Rama Yai, Mbah Yai, Pak Yai matur nuwun sangat rawuhipun kersa amberkahi pengawasan dinten menika. Yang kedua Bapak Ibu samangke bibare doa panjenengan kondur kanthi wilujeng widodo lirik ing kali saking sambi kolok menapa Allahumma saking kala saestu mudah-mudahan pengawasan dinten menika kita dipun tetepaken imane, ditetapaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kaparingan dzurriyyah ingkang sholih sholihah, kaparingan rezeki ingkang barokah, dijauhkan dari segala wabah musibah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun jengkarumin doa pun imami kalian akhinal kiram Romo Kiai
Miftahul Jannah. Nggih, Rama Ki Haji Miftahul Jannah kagem derek mangimami doa pongasan dinten menika, saya kembalikan kepada Muqassimul Auqat pembawa acara. Sumangga setelah ki papunten ingkang kathah usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sallu wabarakatuh. ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi. Taqabbalallahu minkum. Wal ya karim. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah, acara yang terakhir doa penutup dengan segala hormat